Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Lau kana ahadukum ya'ti ahlahu qala bismillah faqadha minhuma walatun lam yadurruhu syaitanun. Al-hadis au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, panjenenganipun Romo Ki Haji Ahmad Safi Ali ingkang sanget kawula mulyakaken, Al Ustaz Ali Samsuri ingkang kawula hormati, Ustaz Nur Samsi, Bapak Kepala Desa Bapak Husnul Wafiq ingkang kawula hormati, kemanten kekalih yang sangat berbahagia. Senang ya, masya Allah. Dia mengumpulkan panas, panas kayak kerosok panas semangat ini. Tuh, wabih kepanasan. Kemanten ini kadu sendiri. Gini, keluarga ingkang berbahagia, kan kawula mulyakaken, baik niku keluarga kemanten putra utawi keluarga kemanten putri. Alhamdulillah, monggo kita sareng-sareng ngelahirakan syukur dateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Dining menopo kita keparingan sehat walafiat, sehat jasmani, sehat rohani, panparingi kesempatan sehingga kita saged sareng-sareng mengayu bagio, menghormat sekaligus ndungakaken dumateng kemanten kekalih. Mugi-mugi kanthi donga restu panjenengan sedaya, kemanten ingkang nembe setunggal dinten utawi kali dinten menika leres-leres pikantuk barokah saking ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala
Allahumma amin ya robbal alamin. Barokah kesehatanipun, barokah ilmunipun, barokah rizkinipun, barokah umuripun, kimugi inggal-inggal keparingan yoga ingkang soleh lan solihah. Allahumma amin, amin. Programin di anak piro ten ten programin di anak binten nah 12 ya, alhamdulillah. Wayang ini kok si ono wong sing kepingin anak rolas pulang di anak pitu ini pun diguyu wong dari kok manak-manak wai dari kulo pak enak kok kontak undang jenengi kulo bingung teman sakleki ini wong wedok-wedok ini kumbotan seneng duwe anak akeh. Ibu nggih. Mbak nggih. Umume ngoten kuwi sak niki. Padahal mestine ngoten. Wong biyen karo wong saiki niku marat wong biyen. Kita mudan. Adang yo nganggo pawon lu. Niyak beno engko semprong bolong. Nah kita engko niyak beno banyune bari ngemek nopo niku wadah banyu warane tim timbo sing kiwa kanggo nyeker timbo sing tengen gendong sama apa to lagi. Tapi nek dibandingno enak wong sakniki kali wong biyen. Tapi kok aneh wong biyen niku anake akeh niku suwun nggih mboten karuan-karuan. Nggih. Derek kula niku uwah ben niku rolas. Masyaallah. Mira, terus pun di om bapak lo tentang bunti-bunti rendah-rendah yang petomak kulotok dan dia anak terus akhirnya sangat sekali tiang sandriki sobornya aduk ya pantas kan dia anak 5 tahun dia anak siji macam ditinggal om Malaysia tinggal lo Burnai, tinggal no Thailand tu enggak tenar. Indiana ni aku pilih. Lengah tenar aku kalau dicerita ni mak gula ni. Sip, anakku pirang-pirang. Iki dipek wong siji wae, aku gak oleh. Saya itu mak gula sanjang tu. Kalau gudo, nanti. Ini kan dipun suwun sinten Bu Agumak. Kon sing dijaluk wong nalika cilik. Nggih. Sakane wis ketok gandreng ya jarene. Dadi gak oleh. Nggih. Mboten maksa. Tapi Bu kula padahal anake niku ro, anake niku ro. Dijak wong, dipek wong siji mawon mboten an, mboten ansa. Kaping kalipun mugi-mugi sholawat lan salam kahatur dhateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Makate kapan teh? Wingi ya. Pengen barokah sampeyan. Nggih.
Wis saiki ngadeg dhisik karo. Nek urut tok tak urut. Tak urut piye ta? Dikokok guru nek kudu urut. Dicekel baduke sing lanang iki kok baduke. Lanang nyekel. Pakai sungkan barang itu, gua ya itu. Saya disekel batuin, oke. Disekel tangan kali. Gue tak duga nih. Batuin mikir batu saya toh, batu itu tidak. Batu itu sini disekel. Tangan loro. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama jabaltu ilaihi wa a'udhu bika min sarriha wa sarrima jabalta ilaihi. Sambut dijulno. Insyaallah barokah. Amin. Kaya gak gelem barang. Awati. Nah gitu ya, semuanya seperti kemanten. Paling ya ketun. Kok gak biar-biar rezale. Ketun. Wong Arab iku ndawaken laisal faroh kal arus walaisal marot kal terus. Ora ana kebahagiaan bandingi kemanten anyar. Niki tiyang Arab ndawaken ngoten niku. Kok ana suwenen sing paling seneng kejaba kemanten anyar. Antes mundi tak boten seneng rendi-rendi diantar. Nggih, ana sepatune kena bleduk ngono ya di serdeti lho. Niki biasane wong Kranji ngoten kuwi mau kemanten anyar tok ngoten niku. Wis ado amo saiki nek wis. Nggih. Ya permantas sama barang ya. Ya gak kemanten anyar. Kemanten anyar toh. Ayo cintai dipatrikan mulai kemanten anyar sampai kemanten sing lungset-lungset nih. Gitu. Cuma kemanten anyar toh. Kakak apa di kemanten anyar seneng ini buatan gak apa? Lagi tak? Nanti ya mau kelambinnya ya sok-sokan. Apa? Parfum cari ini. Gila nih? Untuk teh lu itu. Gini. Hah? Nanti ini kok bila cinta sudah melekat tai kucing melayu. Cinta ini harus melekat. Masya Allah. Hubbuka lisai'i yu'mi wa yusmi. Cintamu terhadap sesuatu bisa membutakan matamu dan menulikan telingamu. Pokoknya kapan wis cinta, masya Allah. Nih, niki kapan wis cinta. Para bapak hadirin, hadirat ingkang kula hormati. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh wonten setunggalipun hadis. Nek kapan ono wong kawin banjur dheweke
gelem ngumpuli bojone. Ape ngumpuli bojone iki minimal maca bismillah. Terus e piye teh wis apal tegak. Durung lanjut. Apa? Pak Samsi biji dari tulang-tulang ini. Pak Kavi, beres sama tulang ini. Bik. Allah macam ini bahasa itu. Allahumma jam ni benar syaitan wajan ni bis syaitona marozat tangan ini dungan bismillah Allahumma jan ni benar syaitan wajan ni bis syaitona marozat tangan nek sampean api ngumpuli bojo sampean gelem maca donga iki insyaallah setan niku melayu boten parek-parek dateng sampean. Anak-anak sampean gak gampang diridu digodho karo setan. Iki gak kematen anyar tok iki. Kematen lawas-lawas barang yo ngono. Aja ditendang bae. Wis sapa dungu-dungaran Pak wis apal. Anggir wis apali bae ta. Ha? Ayo barokah dungane niku. Wis ditene nggih. Wis apal? Dajak. Pujian tapi ya kau. Seratus. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Kita ingkang rawuh dateng menika majelisah. Kita berkewajiban untuk ndongaaken. Sing didongakno ya kudu gelem usaha sekuat tenaga. Aja manja ndongakno tok, tapi sing ndongakno gak gelem ikhtiar, gak gelem usaha, ya gak iso mbak bahagiane. Nggih. Sing mriki ingkang dipun undang menika ndongaaken dhateng sampeyan. Nggih. Dungakno kabeh. Muga-muga kemantene dipun paringi barokah. Amin. Mantene dipun paringi aman. Kemantene dipun paringi mawaddatan warohmah duweni kasih sayang. Amin. Sama ditungak lowong akeh tapi gak gelem berusaha. Usahane piye? Yo karo-karo kudu duweni tenggang rasa. Siji kemanten iku kudu sabar. Jarene wong wetanan riku konsep STMG. Nih, konsep wong kawin wong nikah niku STMG. Napa STMG iki? Siji S sabar. Dadi kemanten niku kudu sabar.
mergo karakter dewi-dewi watake dewi-dewi sing lanang watake kasar, sing wedok watake watake alus, sing iso manfaatno karo-karo insyaallah engko iso dadi parutan klopo. Lah ngeten nggih. Nggih ta? Ana klopo alus, parutane kasar. Tapi nek iso nyadari aku dadi parutan klopo nih yang ngono, aku klopo cah lho, akhirnya metu buahe arane klopo niku klopo parutan kolowah dudu kasar di alus ini tuh boten sakit kumpul iso nih dimanfaatno. Wong lanang nggih ngoten kudu sabar menghadapi sing wedok, wong wedok ya kudu sabar nanggone wong lanang. Ya. Kane kemanten anyar ngeten niki mboten usah dikandani. Ya. Tapi kapan iso suwe? Di anak mulai biasanya mulai metu asli deh lagi dah metu sungguh masalahnya cukul pirang-pirang ya mergo belanja nih lagi dah lagi dah sehingga akan ini ngeten ini mergo belanja nih itu kapan saya anjar ngeten lagi wah iya iya baik. Nih. Tapi kapan ini sudah suwe, masya Allah. Belanjanya kurang, sahidik ngeten mau. Bisa abang ditendang. Nih. Kalau banyak uang, abang di sayang ngeten mbak. Nggih. Pun wonten nggih Mas. Ayo sabar. Kemanten niku proses. Gak kok moro-moro cukup sekabehane mboten sampean pangleti sedoyo. Niku proses. Sing penting sampeyan takwa nang nggone Gusti Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini kan penting nih. Sapa sing takwa nang gone Gusti Allah? Yaj'al lahu makhraja. Gusti Allah bakal ngekehi dalan keluar. Takwa nang gone Gusti Allah niku nggih lakoni perintahe. Ngedoi larangan nih ngeten iki saiki mulai dirubah kali tiang-tiang niku seneng lakoni perintah sobo masjid nggih nggih adan barang nggih tapi wae seneng gelem kita maine seneng lho niki wong saiki nih senengane ngoten. Wong kancing iki wonten kabeh siji loro telu empat lima enam tujuh delapan sembilan tenan kang kancing iki sembayange yo khusyuk Allahu Akbar tapi kapan ngeten iki khusyuk iki gak gelar ngombe iki nggih ngoten iki wong saiki mesti takwa Allah iku nglakoni perintah Gusti Allah lan ngedoi larangan-larangane Gusti Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Gusti Allah badhe paring rezeki sing gak
dibayang no tekan imbok teko dihulu moro-moroh wonten rizki niki Pak. Insya Allah sinten mawon nek burun takwa datang Allah, insya Allah Gusti Allah badhe nata ingkang sae datang panjenengan kekali. Mulane dungane Kanjeng Nabi nek kapan wonten kemantenan ngeten iki Kanjeng Nabi ndonga muga-muga kemanten iku diparingi barokah. Nalika seneng dipun paringi barokah, nalika ora seneng. Dadi wonten kalih kadang-kadang wong niku dipun paringi barokah kita nalika seneng. Bunga bahagia wonten sing nalika dicoba karo Gusti Allah ya dikei seneng dheweke iso sabar iso napa niku tawakal dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila saking mengkaten monggo itu kita dunga akan sama-sama gimugi pemanten ingkang nembe akad meniko dipun paringi barokah kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ingkang kemanten sing wis lungsep-lungsep ngeten gimugi-mugi dipun paringi barokah kalian Allah Subhanahu wa ta'ala dados kemanten mulai awal ngantos binjing suwan dateng ngersanipun Allah santos binjing wonten suwarganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mekaten mbok menawi ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sedaya mbok bilih anggen kawula matur wonten kirang langkungipun kawula nyuwun agungipun pangapunten dan Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.